Aku wiwit didhawuhi. Rasaku wis ora percaya. Aku ki patih, pangkatku wong nomor 2 ning negara Mandura. Kok kon nyekel wong pekok-pekok. Lah tenan to. Bareng tekan kene weruh dapure Petro. Alis kok dikerok separuhe men. Kayak mripatmu munggah medun. Anggepe aku ki wong wedok ngono. Aduh, weteng kula aduh. Aduh sing mburi Bagong. Tunggal dene. Mata kaya ndok ceplokan. Lambene gedene Rajamah. Gek ngeces terus. Mbok kerane dicilikke. Men ra netes banyune. Anggere ora meneng kok bandem batako raimu. Padake tontonan wae. Nesu digetak aku abape makseng panganane po batang muni aku nek omong ki ora tau main-main muni bandem tenan bajigur bandem tenan kena nggon rai tau ngono bandem kok ya titis mongko matane gedene Rajamah wo aduh sorry tro cengelmu nutupi dilokke titis kok bandem kena cengel ora sengaja asli wis mak prebet gong ora. Wo cengelmu kok tenan. Anakku nek ndangake kaya ndek mata ndek irung bareng. Gek biru cengel kok biru. Ya kepanasan kok ya. Ndara Praguta. Ya. Kok ngene ya gong bentuke. Wis kuwi wae wayange ra ono. Oh ya wis. Kok tak sawang-sawang kok kaya aneh. Karang rak wayange ki ra ono. Sing nganggo kuwi dianggep Praguta ngono ya. Ora masalah kok. Apa kudu bentuk Praguta apa ora sing penting terengeng ngono wis. Ya Praguta ya. Iya. Lah wangsulan wis jelas Praguta kuwi iso. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, ngelabrak kowe, ngrangket kowe. Dosa luput kula napa? Ora luput, ora kleru wani karo Sinun Prabu Mandura iki pundenku. Sapa sing wani karo Sinun Prabu Mandura? Padha karo wani karo Pernata negara Mandura wajib tak rangket. Ayo, sampeyan ajeng ngrangket kalau Petruk. Anak-anak Pandhawa do kalah karo Petruk. Sampeyan njajal karo Petruk, mang coba mang raket Petruk. Wah, ora minggat kene marganing wati mang cobi. Lena pangendamu. Wah, ilang dompetmu tenan kowe, Prabu.
kok emoh. Prajurit Mandura licik. Jiring getih wedi mati. Apa aku dengani sing dudu trampil, nek ora trampil temelangi. Iya, kena modar tenan aku. Oh, saya akeh, saya akeh. Oh, saya akeh tenan. Dan urek merocok tung. Kowe ngapa, Truk? Asem ira omong. Wong kene genah ngendani tombak kok jedul ora. Mundur. Arep ngopo? Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Tombak.
Aku wong suci ora tau colong jupuk. Kowe tumbak digdaya ngenengi getih wong suci dadi tumbak wesi rongsokan. Ra payu. Mundur. Ngono iku dadak udus. Ndandake tenaga, Tru. Takon aku. Piye mau, Gong? Bapak lunga ta apa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Bapak lunga biung meteng. Ngapusi. Lah kowe muni piye? Bapak lunga biung meteng. Wong bojone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi. Terus di stop. Ya. Stop. Aku wong suci ra tau tumindak elek. Tumbak ki mesti kalah. Oh iya. Domong ya. Baleni ya. Jajal. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Aku wong suci ra tau celong jupuk dadi tumbak rongsokan. Pulang. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Meh kebablasan nih, Gong. Kuwi tumbak lawas. Kaya kendaraan. Kendaraan lawas ki direm Senin, mandeke Rebo. Lak nabrak ya apa-apa ya. Aku wong suci ora tau celong jupuk dadi tumbak rongsokan. Balik. Mandi. Geleleng ta? Heeh. Mongko wingi sore aku bareng ngelong ndok bebeki. Leng aku ki nek wis adoh. Durung adoh kok nglaku. Tombok cengele mesti. Untung ra kemancep. Heeh. Balekke tru nek pancen kowe digdaya. Tak balekne kok. Heeh.